Enggak ada. Ya wes, ini satu bonus. Bonus. Mari iki. Adus. Kita mandi bareng-bareng. Wes cantik malah lagi adus. Ngeteni adine mau lo ya durung teko lo. Widowati karo widowati. Macake kok suwene ra eram. Andene kok wis sinteni pirang-pirang lagu ra kerasa ya. Ora kerasa. Bonus. Bonus. Delima. Lagune delima. Bonus. Pak E nyekar piyambe. Eh. Piye le? Gak roh kuburane nang ngendi aku. Aku basa krama lho. Krama-krama ya sing apik kepenak dirungokke. Oh nggih Bapak E badhe nembang piyambe. Nah. Seneng aneh lah ya. Me. Yuk. Kami, kami, kami. Oh, api enak melet ya Allah. Dai po ya. Dai po nak ora melet gak luwe HP ngono. Bonus ya. Bonus. Oh, bari iki lho, Mbak. Aku mau. Mesti aku sentok juara kok. Juara mencintai bojone wong. Aduh, Mak. Aduh, Mak. Sejak mana? Abang.
perahu, numpak perahu. Ya Mas Ujan yuk. Kayak oh, biasanya masak lali. Aku sendiri ngerap ngambil. Ingat ya aku gue peneleng. Nyawangku malah eleng sing ora-ora. Oh eleng sing ora-ora malah ya, wedi ya. Aku. Ya. Apa kui? Doyo malah udur-uduran. Ayo.
kali malah ngentut deh. Ngentut? Blekutuk, blekutuk, blekutuk. Ini ya mono, so menek gak oleh kaya mono. Atau dah, halah kok. Tayong!
dosa. Dosa iki apa? Dosa. Berarti yang bodoh ni mau ki dosa. Dosa, kecekur suargo. kecekur neraka. Raja, maknanya apa yang munggah suargo ceblok ke kecekur neraka. Piye? Iya, coba kendi ya. Teng awin odala itu adek. Para él.